Jadi aku ternyata kok ngomongin parkiran. awam nyanyi. Kalau kita ngecek nang parkiran kita ternyata atuh. Atuh kan? Atuh. Numpak apa Pak Lan nek ngenterne? Sepeda motor lah, harus kejale kok karena apa? Ngerti nek sampean ketinggalan ngono ya? Ketinggalan lah, tak kena mulai ora usah kena ke parkiran kono. Kalau tak sangoni ceket ya. Iya bensinnya. Kalau ora usah. Kabehane aku lempakne atuh-atuh. Temune sampean digoleki Pak Lan? Digoleki. Ya wis sesuke ngono goleki tan Cethukan tapi. ketuan. Lah digawe dipun karo matal digawe nek bendungan ngidul awas ngidul. Lah aku manggenan kono. Ditakan manggenan ning bendungan kuwi. Nang atas kuwi. Akhirnya aku goleki karo wong kono karo kita ngajak wong kono. Kalau kita wae diceket nggih jam bensin yo wegah wong. Ke wonge karo aku apik. Nah, iki sampean kok itu gore Mbak Nawang ngono lho. Heeh. Udan Ya alah aku suwe ndelok sampean Mbak Lan lho ya. Saiki cetha wonge tenan. Aku tuh omahe, aku kan yo fotone Mbak Lan yo. Karo omahe Mbak nikah kuwi karo Mbak. Mbak aku fotone karo Pak Lan iki. Omahe ngono. Wah, sampean meh wonge kuwi Pak Lan? Heh? Meh wonge. Kenal ya kuwi ya, yo tau wonge. Aku wis tau nang Mbak Nawang kono ya. Nyapa Pak Lan sampean ora telepon via? Salah, Sampean. telepon salah. Via kan Malang toh. Enggak eling. Ora di nomere sama. Kae pas sampean telepon kae kok yo enggak eling mak ngomongi. Lah wong via omahe Malang kok ya Pak Pelan ora gelem telepon via. Aku kelingan sik tas yo an. Ya dah di internet kok kene ada pro kene pisan. Ya karang kene ya aduh. Tuh ya. Biar jurusan ya. Kok ono metu jam 2 to, kok kene jam 4 sore jam meh setengah 5. Bali ewi mak truk ya padahal jurusan bean tereknya terus. Setengah 5. Nyaman. Kok kene setengah 5. Ati aku yang kono iki najar ketinggalan ora susah, tapi kancane susah golek. Waleh nganu, konsone akeh Pak Lan. Oke. Nyeritakne Pak Pelan di inane ilang. Ilang tapi demen. Kowe demen karo wedokan datang ngelolokne. Kancane susah sama lagi ilang. Gek mak menine gek piye koncone kae kok wong tuwek ditinggal gek nggo dhuwit apa ora? Tak telepon. Demen aku. Nyanyi Pak panggampingan Malang. Sudi men lho Pak. Ndak Cak ilang yo biyen nyapa ngeri-ngeri. Heeh. Kene kaya mok bapake gak ada. Aduh lho Pak Di. Pak Pelan nek pawon ambil piring nek bapak nek kamar mandi. Nek ngentak bek. Kuwi malah numbasne kopiah kuwi mau terus. Mbas bakso pisan. Sampeyan turune ngendi Pak Lan?
ora turu yen ari-ari. Masa rong dino enggak turu blas? Demen delok pesan antar wi. Rasa turu. Gembrepek. Pemberepek menawa. Bro, aku murup nang sartam kuwi, lambune tak lenjeti cek meneng. Ya karo operator ngandek pentas ngono iki kan ngunek dungane bener. Dasku kaya wal bulu. Masa. Lah yo Pak Lan kok do murip nang ngisor truk ngono kae enggak enek sing anu ya, enggak bahaya Pak Lan. Ora nah. Oleh ngisore kan ora kecantol, nyisih anu kecantol malah. Beh ngeri to aku ndelok. Murup nang ngisore ngono malah. Emang sopo? Mas Duta. Jawa. Duta. Aku mulai ning kene pas bengi-bengi kae. Angkete mulai enek swara demit lho, Pak Lan. Ning kono wi makane aku wedi. Ya iki Nek darane enggak ngalor lho, Pak Lan. sing kidul luar. Ya rada kidul. Enak apa? Swara. Wah. Swara karo wong wedok ngono. Ya kuwi ning gone nek wong raine bosok otan ngono iki. Untuk kuwi. Sing tebu apa sing kulon? Ono lho. Kulon lho. Lan apa wedok Pak Lan? Wedok. Saman Wedok ya. heeh suarane wedok. Wedok nyanyian. Mergane oke omah suwung kok ya Pak Lan kene iki. Omahe saiki malih do suwung neh. Tau cetoke. Heh? Ya bengi sapa anu ya ora tau cetok aku. Ono anu yo muga cetok jane ya wedi ya. Wong sing raine bosok lho. Sampeyan tau cethuk ya? Urung tau cetok. Muga-muga do cetok. Sing mengerikan. Cetok sapa? Demit. Pak, mantu. Lah berapa ben? Berapa kan? Aku itu mangan penundaan. Lah kuwi lho. Yang kresek. Apa iki kodhok bengok-bengok. Apa? Lah wong kodhok mencolot ning dengkul kene to Pak Lan aku ya tarake ula no. Nanti Yuk ning enggak ning kulon tebu-tebu. Kidul Bu. kono Bengok-bengok aku. kono iki enak uwane wong ling. Problem karo lampu marani. Walaan Pak. Gimana? Enggak kena. Biyen iki dalane iki ngulon terus kan. Cek mae Kelingan aku Pak. kene ning kono bengi golek opak ning mayu jemro tabrakan karo gendero pundak apa no. Tabrakan pundak. Ada naro apa? Mesti. Nanti Ini kita namanya dinginah biyen ning karo randi. kono tau enak gendone ya to. Hmm. Aku tau demok biyen turu nang wakar mai wiji biyen. Tahu akeh. Jenate Kang Paidi ke warung jenate Tutinem. Lah mampir liwat mai wiji iki engko salah kita di demok wong lho. Lah tenan bengi tenan aku. Masa demok tenan. Cekak dengkulku karo ngolot tau. Jadi kowe tangane kae. Gerijine gede-gede. Nah, duit di tangane mak emek bah. Ini mencolot nang namanya cakak. Kan biyen orane listrik lho. Biyen renek lampu ya Pak Lan. Tengah nek turu nang latar apa nang turu nang turut kali ngono terus latar. Nek sersaman kono mesti keplok-keplok. Endi? Etan ini Tapi tak ya apa gendang-gendang ngono mesti keploke surup.
Nek wit saman, Pak. Kulone ngono. Kenal ke gandem kok. Demet apa wong sembandem? Bisa ngramatan omah wong sapa. Lah kene nek lampu dalane gung nek 1 tahun. Aku teko kene peteng ya. Ora. Mau ning Jam 1 bengi gek samane. Ngetok wit sak awas sengon. Jam 1 tuwoblok gek wit samane bliyek ya. Aku ngantuk tak tahun mau diar ora. Ya apa ngerangket ya. Darane mau ceblok darane mesti. Suarane pengiat tenan bliyek ngono kae aku nang lore rada. tapi renek apa-apa Pak Lan? Apa? Mau diar ora wae. Iku untuk apa ora. Kene ning plaza wae ruwasa kok tengah tebu be. Ruwasa krasa. Kene mau nyolongan tebu momol. Oh, Itu kan jero. Bedaku tak genjot malah amoh lah. Ora kenang malah mlaku peh. Jam 1. oh baru siapa? Dhewe no jam 1 lembur nang Kayak nggen tutukan anak poso ki, kan. Tutukan kidul. tutukan kolor to. Heeh. Makane nganu nih. Mesti nih. Beda